Campur sari boleh Nduk? Ya boleh. Campur sari. Sakit ya? Sakit? Sakit no. Tenane. Nah. Bagi apa? Niki sakit lagi. Sembarang. Sembarang. Waktu sembarang kok enak. Alah sakarmu. Yo dimong to tak kira lek balinggo ki wis mari panggah ya. Dimong yo bener sembarang yen ditakoki bocah iki ngene iki lho. Mare wong tuwa ra diajeni canem ngene iki. Yo nek kandha sing penak Nduk gendinge apa yen sragen. Anu mawon. Kabur wae Nduk apik Nduk. Indah mana kados kados nang. Ya pas enek. Nggih pas kali tulisan. Kali panyunan ya. Sik Nduk pedal listrik. Pedal listrik. Sopo ngatine sopo kae? Dosamu kok pipi sepeda. Oh iya sepeda. Padha wae to dene iki. Kuwi Jawa Tengah. Nduk Sami-sami tak jalan. sesuk tanggal 17 ning dalem ora Ibu Bapak. Nggih teng dalem insyaallah. Sampeyan itu malam kosong mboten? Malam Kosong. pripun Bu? Kosong. Kosong ya padha ya kosong. Aku mek Nggih. saya penting tetap bekti kali Ibu Bapak. Siap. Sekolahnya sing ate kendat ya, Nduk. Betul. Mboten. Sekolah kudu harus dikejar. Nggih. Akademik harus seniman jadi seniman oke. Nggih. Sekolah iya. Oma yang ngono? Iya. Loh, iya no. Om iki SMP. Bocil rumiyin. Siap, Nah, sing siap. bocil Monggo. presiden luar biasa. Nggih. Aja enggak generasi presiden menika. Pancen estu beli dalu nika nggih ngremenaken penggali penggali kata. Nggih. Sing ngemenke piantun kata. Ayo legit. Oh, boleh sih Mas Seniwati. Git. Kene git. Mumpung lu ngantuk ya. nyebut Bapak Marsudi kan mau kan nembangkan klasik ya. Apa mau? Tembang mau cantik. Cileman Mendes. Yes, saya wis bebas kanggo sampeyan nembang apa bebas lho saya. Campur sari boleh Nduk? Ya boleh. Campur sari. Sakit ya? Sakit? Sakit no. Tenane. Nah. Ya. Sagren lah ya. Seragen. Ayo sagren. Nembang apa? Niki seragen lagi. Sembarang. Sembarang. Waktu sembarang kok enak. Alah sakarmu. Yo dimong to tak kira lek balinggo ki wis mari panggah ya. Dimong yo bener sembarang yen ditakoki bocah iki ngene iki lho. Mare wong tuwa ra diajeni canem ngene iki. Yo nek kandha sing penak Nduk gendinge apa yen sragenan kuwi digawe sragenan irama rame apa irama kalem. Oke. Nah, ngono kepenak. Aja sembarang. Nggih. Coba. Apa nggih? Loh, sragenan oke. Oke Lah sragenan. iya nggih mikir sendiri. Pirang jam mikir itu? Paling setahun nek. Aku lah yo sedeng kene wis munggah-munggahan to iki. Anu mon. Telok sing lho. Anu. Apa nggih? Lah napa? Sing penak niku napa nggih? Awong gending sembarang tinggi sragenan. Sembarang nggih. Lho ya kuwi neh to. Anu mon. Kabur wae Nduk apik Nduk. Indah mana kados nang. Ya pas enek. Nggih pas kali tulisan. Kali panyunan ya. Imbalno katresnan kuwi lho ya. Nggih. Kayak sragenan ya oke ya.
listrik. Siapa ngerti kan siapa kan? Dosa kok piti sepeda. Oh iya sepeda. Waduh wae to dene iki. Kuwi Jawa Tengah. Nggih, nggih. Motor motor. Motor lho. Beda to nih bae. Beda. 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 Iki motor nek pit nek dono niki pijono. Gitu. Mangka kang mas katresnaku ketekan Wah, jan elok tenan. Ya. Nggih ambekan sik nggih. Oh, wis tak ambek sak suwir mundur. Seneng aku Jack. Jan nyenengke lho. Mungkin no cah cilik kudu nyenengke. Nyenengke Jack. Anakmu mbok digawe kaya ngene iki ditatang ngene iki. Pengen tak tata malah cuwil kabeh. Jan lenggahe bocah ki ben kok ya pas pinter men ya. Lho wong iki ndelok dinane to. Angger kok gawe anak pas malam Jumat, iki padha karo ibadah sunah Rasul. Pateni setan 1000. Kok sadurunge berhubungan badan biologis, itu wudu sik sesuci diri. Njur maos nek pengen ayu ya kaya Dewi Sri, Payang. Ya. Nabi Yusuf, kuwi nggon maos surat Yusuf. Ya. Ini bocah mesti pinter tenan. Wong bapak ibu ya tawaduk tenan. Iki anak iki. Jajali, gawe karo ndelok bal-balan ngono kuwi. Dadine bocah ndase gedhe ngono kuwi. Tak yo kirane to. Ayo. Ada. Betul ada. Lanjut nggih. Ayo. Nggih. Ya. Mangka kang katresnaku Ya.
Sampun. Dok Sami-sami Pak sesuk Jelang. sesuk tanggal 17 ning dalem ora Ibu Bapak. Nggih teng dalem insyaallah. Sampean itu malam kosong mboten? Malam Kosong. pripun Bu? Jam 7 Kosong. kosong. Ya padha ya kosong. Aku mek ngomong Kak. Apa itu rada kabeh rada sepi. Jadi ya rada setengah rolas jenenge. Tak dongakne sampean seben dadi sinden sing kondang. Amin Dadi pangestunipun ya. wis pokoke dadi seniman sing kondang, wis pokoke kabeh do karo jenengan ya. Amin pangestunipun ya. Nggih nggih. Nggih. Sing penting tetep bekti kali Ibu Bapak. Ya. Siap. Sekolahnya jangan ada kendat ya, Dul. Betul. Betul. Sekolah kudu harus dikejar. Nggih. Akademik harus seniman jadi seniman oke. Oke. Nggih. Oke. Sekolah iki yo. Oma yang ngono. Iya. Loh, iya no. Om iki SMP, SD, SMA tutup. Iki malah wis ning perguruan tinggi kok. Aduh. Iya. Saking dulu sambil bledek nih. Ya, makasih ya. Langsung sedaya waranggono jumeneng Cak Jo. Jos. Nggih. Nggih, sampun sampun ta. Oke, siap.